Paris, Ulupis kuntul Paris, Ulupis kuntul Paris, Ulupis kuntul Paris. Thank you.
Tumada isih nugrahaning pangeran ingkang maha tresno welas lan asih hamba para suka kebak ing raos pas sederekan linambaran tresno asih sesamining kadang sesarengan hangangkat wajibing gesang memayu hayuning pawono dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang hanggung hamestuti dateng pepoyaning kautaman ingkang pantes kinabekten dumateng panjenipun Bapak Joko Purnomo Sarjana Ekonomi minangka Wakil Bupati Kabupaten Bantul ingkang dahat kinormatan dumateng panjenipun Ibu Kepala Dukuh Padukuhan Karang Bendo ingkang pantes tampi pakurmatan Poro suci panengkaring piwujal agami ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang pantes kaderei dumateng panjenipun Bapak Yudo ingkang winantu ing pakurmatan sumramipun dumateng sagung pilenggah kakung mewah putri ingkang bagyo mulya Mugi kebareng hanglupirno samudraning pangaksami jawit kula sampun kumawantun lampah teksuro nilaring subo sito miwah trap silo munggel pangandikan hanya ruwe kamardikan awet kula piniji nderekaken lampahing adicara merti dusun mengeti ajeging kalurahan panguntapan wontening sonten menika Sagung pilenggah ingkang dhateng kinurmatan, sadèrèngipun adicara kawiwitan, kepareng kula badhé ngaturaken wenggah rantamaning adicara ingkang badhé kalampah wonten ing sonten menika. Adicara setunggal pambuka, kelajengaken adicara kalih, pangandikan saking pangarsaning paraga Krida Dharma. Tumapaing adicara tiga, pangandikan saking Kepala Dukuh Padukuhan Karang Bendo. Laksitaning adicara sekawan, pangandikan saking Bapak Wakil Bupati Kabupaten Bantul. Jumangka adicara gansal, puji pantongo. Kalajengaken adicara enem, sodakoh milujengan, utawi rebutan gunungan. Kalajengaken adicara pitu, sikek, pungkasaning adicara paripurnaning gati. Magadhan sagung pilenggah menggah urek reroncaning adicara ingkang sampun karantam wontening pepanggian sonten menika. Jumangkah adicara setunggal pambuka pramila sumangga dumateng sagung pilenggah kula dherekaken nyipta swasana menep sawetawis Nuhung wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamurbo hamaseso mugi-mugi salwiring gati purwa madya wasana saged kasembadan winantu ing raharja nir ing sambe kala miturut agami kapitadosan panjenengan piyambak panuwunan kawiwitan panuwunan rinaos cekap Kalajengaken adicara kalih pangandikan saking pangarsaning paraga Krida Dharma pramila sumangga dumateng panjenipun Bapak Priyono wekdal kaaturaken sumangga Matur nuwun awit paringipun wekdal dumateng kula Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
salam karahayon, salam kabudayan. Mugi sih wiloso kanugrahan saha berkah dalem Gusti ingkang Maha Hamisi Sobawono tansah karentahno tumrap panjenengan sedaya dalasan kulo sak menika tuwin ing salajengipun satemah anggen panjenengan sedaya dalasan kulo netepi darmaning agesang tansah pinaringan kawilujengan saha karaharjan. Amin. Nuwun kula nuwun. Kepareng matur dumateng sanggyaning para lenggah kakung putri werda muda ingkang kinurmatan. Kunjuk dumateng para pepundhen, bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang lebda ing pitutur miwah pono ing pamawas. Sumrambahipun dumateng para pangemban pangembating praja satrianing negari pangarsaning wewengkon ingkang minangka dados pandam pandoming sedaya para kawula dasih ingkang dahat sinuba ing pakurmatan para suci panengkaring agami ingkang surya pantaraning ratri tansah sinanding pustaka suci sasangka sejati wahyuning ilahi ingkang kinarya panuntun panembah jati mring padaning Gusti ingkang luhur ing budi. Dumateng panjenenganipun Wakil Bupati Bantul dan inggih ingkang minulya Bapak Joko Budi Purnomo SE. Bapak Ibu sangya para lenggah ingkang bagya mulya, keparenga kula badhe hangampil saha hanggempil kamardikan panjenengan nigas wacana munggil pangandikan inggih karana anggen kula netepi jejiban kula minangka pangarsaning merti dusun Karang Bedon. Mugi anggen kula matur samangke tinebihna saking sarusiku saha panyendhu. Ana mung saklangkung rumiyin budya budyastawa pujiastuti mugi kunjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun paring nugroho kacihna panjenengan sedaya dalasan kula saged pinanggih wonten ing papan menika datan manggih rubito widodo kalis ing sambikala nirsakara nirwikara saha manggih yuwono. Alhamdulillahirabbil alamin. Sagung para lenggah ingkang satur kinurmatan lenggah sawetawis kula ngaturaken pambagya harjo panakrama kanthi atur sugeng rawuh. Sinartan ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kasdu mijakaken wekdal ngenthengaken sarira minangkani menapa ingkang dados atur panyuwunipun warga Karang Bendo wonten ing adicara merti dusun wekdal menika. Para lenggah ingkang satu kinurmatan, merti dusun mekaten mboten namung adicara seremonial kemawon. Hanamung warga Karang Bendo badhe ngupiya nguri-uri saha ngurip-urip nglestantunaken budaya adiluhung ingkang sampun wonten. Mugi karana adicara merti dusun ing samangke waktu tumrap warga ingkang olah tetanen saged pikantuk kasil ingkang sae kalis saking omong. Tumrap warga ingkang makarya mugi tansah dipun paringi tentrem krasan binaringan rejeki kathah ingkang barokah. Semanten ugi dumateng warga ingkang sami dagang tansah dipun paringi laris. Ing tundhonipun warga Karang Bendo insya Allah yang samangke saged sangkut gumregut sangkul sinangkul mat sinamat dan saiyek saeko kapti bangun dusun Karang Bendo. Ing pangajap mugi ing wekdal samangke adicara menika saged langkung ngrembaka saha langkung sae tinimbang sak menika. Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan, anggenipun ngrawuhaken panjenengan sedaya menika sampun kapitang kanthi titi tuwin permati. Sampun karancang kanthi atarik-tarik adakik-dakik. Ewa semanten kula sang kanca nglenggana namung titah sawantah ingkang boten uwal saking kelepatan kekirangan saha kekilafan.
ing mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan wonten samukawis bab-bab ingkang mboten dadosaken sarju saha pirnaning penggalih. Anggenipun caos suguh lungguh saha pangrengkuh kirang trep kalian kalenggan panjenengan sedaya lumantar kula kanthi andhapas soring mana kula nyuwun lumunturing sesamudra pangaksami. Kalebet kula piyambak mbok bilih anggen kula matur kirang jangkep saha pinanggih lebat kula ugi hanya nyadong lumunturing sesamudra pangaksami. Ing wusana sumangga kasekecakna lelenggan ngantos dumugi purnaning adicara ing samangke. Minangka pepuntoning ngatur billahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kabudayan. Wekdal salajengipun kula kondhuraken malih dumateng ibu ingkang tinanggenah nglampahaken laksitaning adicara. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Makaten sagung pilenggah, menggah pangandikan saking pangarsaning paraga Krida Dharma. Dumateng panjenipun Bapak Priyono kaaturaken agunging panuwun. Sagung pilenggah ingkang dados kinurmatan, laksitaning adicara angka 3. Pangandikan saking Kepala Dukuh Padukuhan Karangbendo. Pramila semoga dumateng panjenipun Ibu Siti Sujarah Bandon Sarjana Ekonomi wekdal kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam berkah dalem ingkang tansah kita hormati Bapak Wakil Bupati Bapak Joko Purnomo Sarjana Ekonomi ingkang kawula hormati Mas Yudo PW selaku para ahli Bupati Bantul, ingkang kawula hormati Bapak Pendito, Bapak Immanuel Gius Faski lan Bapak Maryadi, lan ingkang kawula banggakan, ingkang kawula tresnani sedaya warga Karangbendo, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW, sedaya masyarakat nggih. Niki wonten Pak Bapak Pogiat LPMD Sugirawo, Bapak Ibu Ketua Pogiat PKK, sedaya kemawon ingkang boten kawula saged kawula sebat setunggal-setunggaling. Salam sastra kagem kula panjenengan sami lan monggo boten kesupen kita tansah mujiaken puji syukur wonten ngasaripun Allah Subhanahu wa taala awit sedaya limpahan rahmat dan hidayahipun matemah kita sedaya santen nika saged makempal wonten ing Gedung Serbaguna kagem ngrawuhi wontenipun acara Merti Dusun Karangbendo. Ingkang kaping setunggal kawula ngaturaken sugeng rawuh sinau sesampun tadi randhat tapi telat. Saestu matur suwun awit rawuhipun panjenengan sedaya langkung-langkung Bapak Wakil Bupati nggih lan Mas Yudo sampun talangan wedal saged tindak wonten acara menika saestu damel mongko keng warga ing Karangbendo. Lan matur suwun ugi dumateng sedaya warga masyarakat nggih. Langkung-langkung Bapak Ketua RW, Ketua RT ingkang sampun ngempalaken warganipun kagem meriahaken acara Merti Dusun menika. Perlu kawuningan acara menika nembe ingkang sepindahan. Nggih. Eranya Bu Siti nembe pindah mo. Eranya Pak Harsono sampun nate. Nangku sampun dangu sanget. Nika nembe pindahan jalaran pun paringi dana keistimewaan lantaran saking Mas Yudo. Alhamdulillah rencana pun badhe crimen mboten kantenan kados menangaten saestu nika damel mongko keng manah kula acara menika saged meriah nggih mboten namung perwakilan RW sedasa-dasa naming langkung nika. Kami nika alhamdulillah lan mugi-mugi acara kados menika saged to kita uri-uri nggih wonten taun-taun ingkang badhe dateng lan mbok pilih menahangke menawi Mas Yudo saged malih
kados pundi anggenipun nglantaraken wontenipun dana keistimewaan kagem acara-acara nguri-uri kabudayan nika. Saestu kita tasih ngantu-antu pitedah saking Mas Yudo Rama Wakil Bupati kanggo acara menika saged langkung meriah lan saged ngrawuhaken sedaya warga ing Karang Bendo mboten namung perwakilan setunggal RW sedoso piyai. Mbok bilih menika ingkang sabet kula aturaken lan saestu karo menika ingkang nambe sepindah mbok bilih wonten tasih kathah kekirangan anggen kita nglaksanakaken acara menika lan nanggapi kerawuhan Bapak Ibu sedaya kathah kekiranganipun. Saestu kawula nyuwun agunging lumuturing pamaksami. Cekap semanten atur kula. Wonten atur ingkang kirang singgih saestu kula nyuwun pangapunten. Pedal kita kunduraken, kita pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam berkah dalem. Matur suwun. Katuraken agunging panuwun dumateng panjenipun Ibu Siti Sujarah Bandun, Sarjana Ekonomi ingkang sampun paring pangandikan wonten ing adicara sonten menika. Sagung bilenggah ingkang dhateng kinurmatan, tumapaing adicara angka 3, pangandikan saking Wakil Bupati Kabupaten Bantul. Pramila semoga dumateng panjenipun Bapak Joko Budi Purnomo, Sarjana Ekonomi, wekdal katuraken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten, salam lan mugi sih so berkah dalam Gusti tansah kajiwo kasariro dateng kula lan panjenengan sedaya. Kunjuk dateng poro pini sepuh, poro sesepuh ingkang satu kula bekteni, Ibu Dukuh lan sedaya bapak-bapak RT wonten ing wewengkon Karang Bendo ingkang tukinormatan, Bapak Pendeta, Bapak Prodiakon lan ugi Bapak Ketua Panitia Pak Pri lan sedaya para lenggah sedaya ingkang satu kula hormati. Langgurung biyen sumangga kita tansah manungku pujo kunjuk syukur maring Gusti ingkang amurbeng duwadi murih-murih. Adicara wonten ing sonten menika sageta pinaringan lancar kados menawi sampun rinancang. Bapak Ibu ingkang tukinormatan, kepareng matur kula Wakil Bupati Bantul Pak Joko Purnomo mewakili pemerintah Kabupaten Bantul ingkang sepisan ngaturaken panuwun dhateng Mas Yudha PW. Mas Yudha menika tenaga ahli Bupati Bantul ingkang sampun kepareng ngiguh-ngiguhaken aspirasi dana keistimewaan saged dipun menapa dakaken wontening pedukuhan Karang Bendo Bangontapan Bantul. Lan temtunipun kegiatan menika Bapak Ibu sedaya sampun selaras kalian menapa ingkang dipun dawuhaken Bapak Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, khususipun memperkuat keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta langkung-langkung babakan kebudayaan. Mila estu awit saking namanipun pemerintah kabupaten kepareng derek ngaturaken pambagyo mahargyo wontenipun adicara merti dusun kanthi panjurung donga. Mugi-mugi sak mangkinipun sak sampunipun rampung ngawontenaken merti dusun kaisi kanthi ujub umbul donga pujo basuki sedaya warga masyarakat tansah pinaringan karahayon pinaringan rejeki ingkang sae lan temtonipun Gusti tansah paring barokah dateng panjenengan sedaya khususipun dateng warga masyarakat teneng Karang Bendo. Salajengipun Bapak lan Ibu ingkang tukinormatan, kula wau budhuka ngendikaken mbok bilih menika awal tahun 2023 ing pangajap tahun-tahun ingkang badhe dateng saged dipun wontenaken malih lan mangke nyuwun gungan Mas Yudha tetep membackup mengawal
wontenipun kegiatan kebudayaan khususipun Merti Dusun ingkang wonten Pedukuhan Karangbendo Banguntapan Bantul. Saestu matur nuwun sepisan malih derek mangayubagya, derek mangayubagya emaharjo wontenipun Merti Dusun Karangbendo Banguntapan. Makatane saged kita aturaken mewakili pemerintah Kabupaten Bantul wonten lepatipun nyuwun pangapunten kita pungkasi bila topik walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam lan berkah dalem. Matur nuwun. Makaten sagu pilenggah megah pangandikan saking panjenipun Bapak Wakil Bupati Kabupaten Bantul. Dumateng panjenipun Bapak Joko Budi Purnomo Sarjana Ekonomi katuraken agunging panuwun. Sagung pilenggah ingkang dados kinurmatan, laksitaning adicara angka gangsal puji pandonga ingkang sepisan saking agami Katolik ingkang samangke badhe dipun pangarsani panjenipun Bapak Yohanes Mariadi. Pramila sumangga dumateng panjenipun Bapak Yohanes Mariadi wekdal kaaturaken sumangga. Wonten ngarsanipun Bapak Wakil Bupati Bapak Joko Purnomo Sarjana Ekonomi, Ibu Duku ingkang kawula mulyakaken, Bapak-bapak, Ibu-ibu ingkang kawula hormati, sumangga kita ngunjukaken donga wonten ngarsa dalem Gusti Miterat kapitadosan Katolik. Kunjung asma Tuhan Romo Sayang Putra Tuyara Suci. Amin. Romo kawula ing swarga asma dalem kalurna kraton dalem mugi rawuh karsa dalem kalampahana wonten ing donya kados ing swarga kawula nyuwun rejeki kangge samenika sakadhae lebat nyuwun pangapunten dalem kados dene anggen kawula ugi ngapunten dhateng sami. Kawula nyuwun jenengan saking pangudha saling warna saking piyawon. Duh Rama ingkang maha kuwaos, mugi sampeyan dalem kersa amberkahi tanah uta duwe negari kawula supados tansah ayem tentrem kemaripat loh cinawi. Gusti mugi nyembatan ana panyuwun kawula. Duh Rama ingkang maha asih, kerso memberkahi poro pangarsaning negari lan wakiling rakyat supados wicaksono mimpin lan maranoto pembangunan ing negari punika laras kalian kerso dalem. Duromo ing swargo kerso paring kanugrahan dumateng poro kusumaning bangsa ingkang sampun gugur kagem nusa tuwin bangsa. Mugina mugi wonten kersa dalem paring ganjaran kapingan langgeng ing ngarsa dalem. Rama ingkang mawikan mugi kersa paring kanugrahan dumateng para leluhur lan sanak sedherek kawula ingkang sampun sumari wonten ing kukuhan Karangbendo mriki. Mugi kaparingana pangapunten sedaya dosanipun lan kepareng nderek ngraosaken kapingan langgeng wonten ing swarga. Duh Rama mugi kersa berkahi rejeki dedaran punika ingkang kawula unjukaken ing sampean dalem minangka ngagungaken asma dalem. Mugi murakabi dumateng ingkang sami nyudo dayani teguh ayu dateng badan tuwin sukmo dumugi ing gesang langgeng. Duh Rama ingkang maha agung mugi wonten ing kukuhan Karangbendo menika kinepihna saking rupido saking kutha rencana saking sawarning sambikala. Gusti mugi nyembatanono panuwun kawula. Rama ingkang mosai sedaya menika kawula suwenaken ing ngarsa sampeyan dalem Gusti ingkang murbing dumadi kanthi andhap asoring manah inggih awit namung sampeyan dalem Pangeran Gusti Allah kawula ingkang sawiji
ingkang Maha Agung Dwin Maha Kuwaos asih tresna lan rumaksa dhateng manungsa sedaya ingkang tansah ngersakaken kawilujengan kawula sarta rena nampi donga dhumateng panyuwunan kawula ingkang selaras kaliyan kersa dalem. Sejatosipun taksih kathah ingkang badhe kawula aturaken ing arsa dalem. Namung amargi jupuling pikir kawula kula mboten saged ngandharaken sedaya. Namung kula pitados bilih sampeyan dalem langkung pono. Menapa ingkang wonten ing manah kawula? Matur sembah nuwun Gusti, puji syukur nuwun kamulyan kunjing arsa dalem. Pangeran Gusti Allah kawula ingkang sawiji. Moho agung moho kuwaos tuin moho asih ing salami laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang rumo sayang putra tiyar suci. Amin. Mekatan ingkang dados dulu kita sumangga kawula aturaken bapa pranacara. Katuraken agung panduan dumateng Bapak Yohanes Mariadi ingkang sampun mangersani puji pandonga saking agami Katolik. Kelajengaken puji pandonga saking agami Kristen. Pramila sumangga dumateng panjenipun Bapak Pendeta Immanuel Geovaski wekdal kaaturaken. Sumangga. Matur nuwun awit paringipun wekdal. Mendengarsanipun Bapak Wakil Bupati Bapak Soko Purnomo, Bapak Staf Ahli Bupati, Mekaten Ugi, Kepala Padukuan Karangbendo, Ibu Siti Sudana Bandun, dan Bapak Ibu Stoyo ingkang kula hormati lan kasihi. Semoga kita badhe ngaturaken panuwun, telah panjuwun wonten ngarsa dalem Gusti, badhe kawula ladosi miturut agami Kristen. Semoga kita lumebet wonten ing wekdal ening. Kawula badhe ngunjukaken panuwun dumateng Sang Yehuwa Allah kalayan gumolonging manah kawula. Kawula badhe nyariosaken sakataing kaelokan paduka Gusti. Kawula badhe bingah-bingah sarto asumyak-sumyak awit saking paduka. Asmo paduka Gusti tansah kawula puji, tansah kawula luhuraken. Kepareng kawula ngaturaken sakgunging panuwun syukur bilih paduka sampun berkahi wiruganipun paduguan Karangbendo ing wanci sameneika saged nindakaken merti dusun sedaya warganing masyarakat pangarsaning bangsa lan negari pangembaning projo saged sami ngunjukaken panuwun syukur awit sedaya kasaenan paduka. Awit saking menika Duh Gusti kawula tansah nyuwun lestantuning berkah paduka tumraping sedaya warganing masyarakat dumateng Bapak lan Ibu pangembaning projo wiwit saking Bapak Kepala RT, Kepala RW, Kepala Padukuhan, Kalurahan, Kepanewon, Bekatan Ugi, Bapak Wakil Bupati lan Bupati. Bantu tansah nyuwun paduka berkahi paringi kawicaksanan tebahan saged nindakaken sedaya tugas lan amanat kebaing tanggel jawab. Kawula injih nyuwunaken berkah tentrem rahayu tumraping Kabupaten Bantul lan mliginipun padukuan Karangbendo. Bila kalau badhe lumebet wontening proses pemilihan umum, nyuwun paduka berkahi satemah saged kalampahan kanthi wilujeng lang nir ing sambiko. Duh Gusti, kawula pasrahaken lampahing merti dusun ing wanci sonten punika namung wontening pangarsa paduka. Nyuwun berkah paduka lestantuning berkah paduka dayani kawula sami saged nindakaken tugas tanggel jawab kanthi sae. Pinanggih dosa tuwin kalepatan kawula doa kanthi andhap asoring manah nyuwun lumunturing samudra pangaksan. Sedaya atur panuwun dalah panyunan kawula. Kawula njelahaken wonten ing asma dalem paduka Gusti ingkang tansah kawula puji luhuraken
pinujio asmo patuko langgeng salami lamunipun. Amin. Mekaten kawula. Kaaturaken agung panduan dumateng Bapak Pendeta Immanuel Kiewaski ingkang sampun mangarsani puji pantungo saking agami Kristen. Kelajengaken puji pantungo saking agami Islam. Pramila semoga dumateng panjenipun Bapak Dr. Andes Haji Daryono, Magister Pendidikan, wekdal kaaturaken semoga. Jih, matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanggianing para lenggah ingkang tansah kinurmatan, langkung-langkung dumateng denipun Bapak Wakil Bupati Kabupaten Bantul ingkang tansah kita hormati, Mas Yudo ingkang kita hormati ugi, lan sedaya para lenggah ingkang tansah kita tresnani. Monggo kita ndonga secara agami Islam. Kula dherekaken ing pangajap mugi-mugi kita sedaya kaparingan panjang yuswa ingkang barokah. Kaparingan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kaparingan putra wayah ingkang soleh solihah. Kaparingan rizki ingkang halal toyib lan barokah. Lan dipun tebihaken saking sedaya musibah. Lan bincang menawi sampun titiwan sinpun kita dipun panggil dening Gusti Allah kanthi husnul khotimah. Allahumma amin. Kula dherekaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Allahumma hamdan yafi ni'amah wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa takdirana ya Allah jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'alna syakuro wa ja'alna saburo wa ja'alna fi aynina sohiro wa fi a'yunin nasi kabiro. Allahumma ya Allah Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa thabbit imanana wa nawwir qulubana wa wasi' arzaqana wa ahsin akhlaqana wa hasin a'malana fadhi hawa'ijana fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma nurus samawati wal ardi wa ma bainahuma khalqu wahi ta'ala khalaqtal jinna wal insa wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'uluka rizqan wasi'an wa halalan thayyiban wa mubaraka wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Allahumma in kana rizquna fis sama'i fa anzilhu ya Allah wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana muassiran fayassirhu wa in kana haraman fa tahhirhu wa in kana ba'idan faqarribhu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al qaryatana hadha ya Allah qaryatan karang bendo bangun tapan hadhihi qaryatan thayyibah rohiyatan marhiyah radiyatan mardiyah aminatan mutmainnah tajri fiha akmamika wa sunnata rasulika ya hayyu ya qayyum.
Allahumma ij'al hadhi qaryatan aminatan warzuq alahu minas samarati min kulli minna amanna minhum billahi wal yawmil akhir. Allahumma fa'annal ghala wal waba wal ghala wal bala wal fahsya wal munkari wal wazzalazila wasuyuf wasyada'ita wal fitan wal mihan ma dhuhara minha wa ma batan. Hadhihi qaryati karang benda khosoh wa umumipun Bantul. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana raufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jama'ana hadza jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqin ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mengaten mbok pira wonten khilaf lepat tidak menyapa munten kula akhiri wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Megadan megah puji pandonga saking agami Islam dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Daryono, Magister Pendidikan Kaaturaken Agunging Panuwun. Sago bilenggah ingkang dadi rumatan laksitaning adicara angka 6 Sedekah Wilujengan utawi ingkang dipun wastani rebutan gunungan. Pramila semoga dumateng paraga pinici ingkang hangasta gunungan semoga kasuwun bekto tumuju wontening sajawining papan menika. Semoga dumateng ibu-ibu anggenipun badhe ngucap menika lajeng dumateng para paraga ingkang sampun pinici kasuwun ngedalaken gunungan tumuju sak ngajenge gedung menika. Semoga Monggo, enggak ngersakan semonggo. Monggo, mboten sah melajar bu, mangkis dawah. Monggo, enggak badhe ngersakan ngalap berkah. Niko sampun dipun paringi pandungo saya, saking Bapak Prodiakon, Bapak Pendeta, ugi Bapak Ustaz Daryono.
Para tamu kakung ya putri ingkang dadi kinurmatan pungkasaning adicara panutup ananging sedherekipun adicara kapungkasi ing mbok bilih anggen kula nderekaken lampahing adicara purwa madyawasana kadah klenta-klentunipun saestu kula nyuwun agunging samudra pangaksani sumangga adicara merti dusun wonten ing sonten menika kapungkasi sesarengan kanthi muji syukur miturut agami kapitadosan panjenengan piyambak-piyambak muji syukur kawiwitan kondoripun nderekaken sugeng mugi rahayu ingkang sami tinemu raharjo ingkang sami pinanggyo billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.